Gantekno sira kabeh rikala jamané Nabi sahabat tabi'in lan para ali iku langkung ake ngaji gantekno sira kabeh rikala jamané Nabi sahabatan bi illan para ali iku langgengake ngaji ngaji tan sadar di gegarane insani wong mukmin seneng ngaji sing keri cokot boyo gantekno sira kabeh rikala jamané Nabi sahabat tabi'in lan para ali iku langkahake ngaji gantekno sira kabeh rikala jamané Nabi sahabat tabi'in lan para ali iku langkahake Sing keri, cokot boyo, sing keri.
Cokot boyo, warung kosiro kape.